bure pangangen angen dening R. Giyadi. Nduk le siro sing lagi sengidan ing kuwo garbane ibumu dan metungo nambar abang kinambar kaelo langite wis ginambar abang beranak tandane surup bakal angsluk mangulon wancine lingser wengi wengi kang tanpa lelakon tak lelo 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 leku ayo teng kene mumpung larite isih abang beranak blekok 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 kuntul mabur mangidul goleki sawah goleki sawah sawah panguripan siro ojo sengingi sesingidan iki lo tak gawane roncen dungo dungo iki lo tak gawane roncen dungo dungo kang tak gawa saka dawane dawane dungo kang tak gawa saka dawane dalan panyimpen yen siro sesingidan ing kuwa garbane ibumu apa siro orang pingin dedolan ing pelataran mapak wulan dedari sinambi gelar klosok linambaran tembung-tembung waneka warna linambaran tembung-tembung waneka maneka linambaran tembung-tembung waneka maneka linambaran tembung-tembung maneka warna apa sira kabeh ora kepingin playon nduk latar sinau bebrayan marang sapodo podo kaelo kancamu wis do sinau ini budi kang kanggo terangi dalan panguripanmu ora usah wedi dal ora usah wedi ora usah wedi iki ono aku kang bakal nyinaoni ini budi lan gambar gunung langit sawah lan ratan kang kaping siro ora usah wedi iki ono aku kang bakal nyinaoni ini
sinten. Iki tak kirim dongeng lan dedongan. Yen wis wancine dongeng lan dedongan iki bakal nemokke jalanmu metu sapa guwa pertapaanmu. Nduk, Le, rungokno pangangen. Pangangen.